Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Ki pagi-pagi pemirsa ngenteni bakul donat. Ki alhamdulillah untuk anu pemirsa titipan, yura titipan Mbak Deni wis dikasih uang 50.000 terus kongkon nglarisi bakul donat sing kemarin. Merga aku kasihan Mbak Tri wis dak video tuti. Ngerti nangis pemirsa maksudnya Eling anak Eling anak Ya, andinge lek damis burine. Goleki bakule ternyata ning kene. Kak, kok gak dipangan anjing kak. Rene lucu. Ikon nah. Akhir juga nganu lo jenek kene. Iya. Apa menggo? Gak wani. Tuku 50.000 untuk piro, Mas? Nah. Gak elek. Kakak. Petuke ning ratan gede pemirsa. Campur Mas, sok karep sampean. Anjinge kok. Wes tak ojo curono ae. Halo, anu tuku anu. Iki kucing panas karo rase yo. Iki dilarisi. Terima kasih dari Mbak Tri Widya Stuti. Widya Stuti sudah memborong gunate Mas. Nah, ini Bu Esma menjalankan kegiatan. Ya. Iya, wis sampe entek ya Mas ya. Kejune laris yo. Iya. Mas Endek ini jeneng sapa? Fahri. Oh, Fajri. Aduh, lali aku, Mas. Ya. Mas Etong kok gawa anakku, Mas. Kok lali. Ngono anjingnya ucul. Rene, nanti tangan anjing. Berarti nganu, gak masih dhewe sing gawe? Gak. Oh, anu sing gawe kok masih aku dhewe. Yang pertamanya kan aku mel. Iya. Pertamanya kan aku melu produk. Terus aku tau apa? Kurang anu wong. Terus aku sing jago. Iya sih. Donat enak. Sakmene 10.000, mbak untuk 5. Tapi ya mbak neng gowo mbak, neng gowo. Soalnya cuma aku mumpung merah boleh masih ini pemirsa, tak boleh ya Mas cuma. Lah lawangku kan buka sing rumahmu. Lawangku. Oh sing. Oh iya. Omah ya tutup, aku tutup. Yo, sing buka nggonku. Sapa nek iki sing ape nglarisi nggone Mas? Sapa malah lali aku? Mas Pak. Pakri, aduh. Asal dari ndi iki? Tegal. Setiap hari lewat nggone. Mantuk. Ono sebulan sekali. Aku nempati kan. Belum bulan pisan. Belum bulan pisan. Turune neng Mas. Tambah rombo.
es. Iya. Paling aku ya bedak gak mulai. Gak mulai. Lah kenapa? Iya gak mulai. Sampean saudaranya berapa? Ada dua. Dua. Adik. Satunya mau. Eh? Mati guguk orang. Satunya masih kecil. Oh. Masa pertama? Oh, anak pertama. Saya juga di cilik-cilik pemirsa. Berarti tiga? Iya, masih nek aku 17 tahun. Heeh. Hmm. Beh, Bali. Nek kejegur kali, Mbak. Hei, jarene, Mas. Di mama anakku satu loh, Mas. Alhamdulillah karek saiki ya Mas ya. Lha iki enek keju enak. Yo laris yo cepet habis yo. Ket isuk Mas. Iya. Ket kandang boleh mandi. Opo di merah tok opo om? Tok sapi ya. Mas wis sempat ki lho. Kuwi wis sempat. Lah mbek anakku kan. Sama Mama. Oh ya Allah. Ye. Medun. Sampe ngene bawa, Mbak. Curali yo nek Mas liwat ning daerah kene ya pemirsa, di Larisi pemirsa. Nah. Semoga Mas tambah lancar dagangane. Amin. Sehat terus. Ya soalnya ning perantauan iki yo. Nah. Ya. Ya. Wis. Iku bakal diwene sapa? Iku bakal dibagi pemirsa. Ya, bagi ae. Sapa sing gelem? Oke. Oke. Apa langsung mulai dhisik piye? Ku nak penyet piye? Mau nangis. Ya wis dicok sik, Mbak. Jokem yo, Mas. Apa nang dine iki? Pulang. Keliling mana? Ije sak piro sak blok ku yo. Yo. Iya, Pak Sporin, Pak Spor. Iso apa, Mbak? Patatane ben gak anu. Iya, sok kok. Kok mantolku kayak ning gone. Iya. Kok no sing ngene. Ning jok biasa. Saman. Soalnya joku wak pemirsa soalnya aku nong ini sore panganan kerupuk wes Mas aku tak pulang dulu ya. Semoga habis semangat. Hey guys, soalnya kimam kak petuk ambek wonge pemirsa, ki mah dibaleni Mbak, soalnya ning gone apa jeneng dalan gak patok krungu nek ning kene. Heeh, yo dibaleni. Piye? Marep ngono. Dibaleni piye? Omongan nang lho, nek grewenge ra iso teko kene. Iya, wong. Ngene pemirsa, ki mau kan jelas ceritane anu nunggu niki ning jero omah. Wong biasane duna-duna ora krungu. Iki wis di Lah wis tak wekas kok nggone ngarepe kono. Anu ta menggo dalang Mbak Isma iki tutupan, nggone baru tutupan dikira sing tuku. Nek iki wong kene. Sing lho ora ora nek lor dhewe iki tunggale. Tunggale. Terus jernas ae. Wis dituti sampe tekoratan gedhe kono pemirsa. Lah iki yo dari Mbak anu. Mbak Triwidya Stuti Jogja, Mbak. Terus kasih uang 50.000 diborono kabeh. Kesak karepe Mbak Deni dipangan dhewe apa di wis notok nggone apa diwelo dulure aku gak ngentekno pemirsa yo wis ayo tetep ngono kono. Lah ngono. Loh, benar. Mas iki wong. Mbak Triwidya Stuti. Iki Stuti ya.
sakare loro-loro kok soleke mbek wong-wong. Soleke mbek tonggone ya. Mbak Triwidya Stuti. Dari mana? Jogja. Mbak ini Mbak No pian. Ya, telu gak apa-apa. Iya. Terima kasih, Mbak sapa? Widya Stuti. Terima kasih, terima kasih Mbak Kemi. Sasungana panjang umur. Nah. Aku terima kasih sama jenenge mu, Mbak. Mbak Triwidya Stuti. Mbak Triwidya Stuti, aku terima kasih banyak dikasih. Pak Mani. Dikasih apa? Donat. Yes, kan om. Terima kasih banyak. Ngak-ngak ya. Lupa gak sakit kita. Mak. Wah, mandi. Wala. Boleh toples lo. Donat. Donat kok di? Ngene Mbak Widya Stuti kan borong donate wong sini iki lho. Dadi terus dibagi-bagi no. Matur suwur, Mbak, dikasih. Makanan awan-awan. Wis pas tepakan yo, nggih, matur suwur, Mbak. Mbak Susi. Mbak Susi. Mbak Tri Widya Stuti, makasih ya Pak. Makanan. Mbak, kalau benar bit. Rapid. Ye. Sama Mbak sih, teranek nang main Mbak. Kenapa ya? Wong emang cek ning kono apa kene ndi? Iki karo ngaput iki, Mbak, iki kok pedot dalan. Saya tak sambil lihat aku, nak penari. Aduh. Semangat kerja. Pantang mundur. Lah aku nak anak pengen Mbak Isma. Wah, lewat tuh, guys. Ya Allah, Gusti, Mbak. Mentalnya kokok. Lah kae mesti san. Ngebarno konten. Iya, kandari kok. Ini dari siapa? Dari ya. Kandani ya donat. Kok ijol? Donat, terima kasih ya. Oke. Okay. Panggone Mbak Triwidya Stuti. Oh iya. Terima kasih. Iya. Kene kene lantar. Lho. Ya kandari. Kapan nang ndi podonan? Kuwi lho montore ra iso mekan kowe. Heh. Suruh-suruh mau entek agene, Pak. Suruh, tak suruh. Ya, ayo. Ayo. Anak senyoteng, ya. Iso digoglek enak. Legoglek kan iki. Wis mung goreng nek pet mantor. Iki lho kon anakmu ya. Nah. Ya tok ore. Lah tek mantor hanyar tek. Pokoke kasem tek iki jeneng. Gak enak, montar ini gak enak goglekannya. Gak enak. Lah kok piye terusan? Yo, ayo digunjong. Surung, ayo surung. Gunjong. Andari. Ayo mas. Eh, sebenarnya. Ayo. Gas. Landot piye iki? Yo, biar. Kok enak? Aduh kalau pemirsa pelakuan. Montor. Gue langsung gowo nang gone bengkel. Aduh. Nah terus. Oke enak.
Terus? Jadi dia mang ngene ae. Iku larang ngecas iki. Ala nek kok nake anyar duwe akeh kok. Kita budal. Piye? Dicas kok kesan ning anggo cas-casan. Ning anggo cas-casan koyo HP. Ngono kuwi iki? Lah Google kan nang ndi kuwi? Modal. Aku ora mudeng bentar kuwi. Ge enek montor. Wah, anggo cas-casan bareng. Model anyar Vario bareng kuwi yo ge enek. Padahal motor kuwi kudune jarak jauh, esuk kon konggone Mbak Triwidya Stuti. Mbak Triwidya Stuti. Terima kasih donatnya. Sesuk nang donat. Donate sing terpinggir ae. Dengi oleh donat, kemang oleh donat sesuk neh yo. Donat terus pokoknya. Iya, kandari yo. Kayak setu bertok ae. Ker pokoke. Tak kan YouTuber. Iya. Cong-cong terus. Tanggane pengkei sapa sing gak di YouTuber kok yo gak karo ate mbok weno sapa mbok lah darani korupsi aku malah nek ngene ketok lemu-lemu pokoke wis ta dadi tanggane padha mis pokoke panganan duit tenan kok aku cerita apa enake duit yo duit barang Alhamdulillah rezeki. Untuk madu. Untuk madu bareng. Kok duwe iya. Sing ngekeki wong, mbuh wong ndi lali aku? Heh. Mbak Ponorogo. Malang apa Ponorogo? Ponorogo. Ngekeki. Madu. Ya piye engko ngok madu ning nggonku? Ya. Ngubeng madu ngono. Iya. Eh, rapa panas yang pekno. Iya. Aku sih. Wes duwe wong malah dekat-kratan kelono mah. Oh, dari YouTuber gitu loh ngono. Lho HP ku nang ndi? Lho kae lho nang kono. Wes aku tak mulai yo. Ya makasih. Tak dang layah-layah aku. Turu kene. Jane sekali-kali hek turu ning kene lho. Dia aca-aca nih. Mantap. Suantuk cangkem. Aja main-main kowe. Wong desa iki dengan karakter dhewe. Iya. Kaya India. Iki kelambenan pergo YouTuber nek pian yo entroan kono teko guruku. Mbak Telen terus sekali turunan ning kene yo pe opo-opo ngono. Heeh. Ndang kok ndang masak apa kono lah kon tangan. Sing pedes-pedes ngenteni narapa nek Maria iki. Kowe paling konten yo siji. Ketango iso gawe konten kok kowe kok. Konten opo kok? Lah anake. Urung mangan. Jangan, saya udah mulai pada dapat wilayah ya. Terima kasih ya. Ya, Mas, oke. Okay. Yes. Oh, ya makasih Mbak aku. Makasih, makasihan ya, nek ngono. Wes, ayo bubar barisan jalan. Ayo, wes. Wes, ngono ya pemirsa ya, wes tak eno Mbak Triwidya Stuti. Maaf ya tak bagikan soalnya aku. Yo doyan. Doyan. Apa jenenge? Nek kakean ki engko yo. Piye ngono? Lah, buahe panganan apa tiba-tiba. Kalau di wong. Kayak peri dingin dikerigi titok deh sama. Dapin yo. Misi si tetak, misi si. Ya wis matur nuwun ya, Mbak. Gimana bengi. Anu Mbak Triwidya Stuti iki yo kasihan Mbak. Mbak iki mang sing bakul donat, Mbak, makane kon lari si. Iya. Yo. Sopo neh? Pemirsane Mbak Deni sing anu yang dikoni pemirsa sakno tenan aku. Raine lho malah sekali, Mbak yo. Aduh. Lah wis ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Para subscriber Deni Isma, terima kasih banyak. Sila komen dan subscribe. Tak dongan rezeki ini tambah lancar, diberi kesehatan umur sing panjang. Mbak Deni selamat, becik titik Allah ketara. Dadi wong apa aja sampai ngaran wong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.